Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ika. Kiku kiku. Lo nino nino. Sebelum mau bikin konten Ika, ya jangan lupa di like dan komen, subscribe ya. Subscribe gratis. Ika harapnya unboxing lagi. Ini hari ada berkat dari tetangga. Apa Win jenenge? Mau genduri, kirim leluhur ya. Ini ada kentang, ada mie, kentang seperti HP Anda, ada sayur tempe, benar penuh. Bismillahirrahmanirrahim. Unboxing oleh berkat tonjokan, bukan berkat tonjokan. Genduri Enggak boleh kenduri loh, Mbak. kirim. Iya, Pak. Ini jangan tempe guys. Ini lawe iwak karo tahu. Bang, plastik panang ngomong apa lu gila ini apa orang lu Wendeng bisa ngembati. Wendeng bisa ngembati. Bisa ngejogeng lho ya. Iki anu ning godhong lho. Kathah mbah godhong. Ini banyu putih sing akeh, Win. Saiki iki banyu putih sing akeh mrene. Boleh apa nah, Win? Aku tuh pakai jaket. Jaket ayu, Bu. Golek ya. Jaket ayu kuwi. Dan kok ngene lho. Kuwi mentok. Iki baterainya habis lho deloken. Tutulen we. Banjir.
apa to iki? Tunggu mbahmu watuk ae lho dino. Solawatan. Karo solawatan. Mbak Eka ki sapa jenenge? Clara. Hmm? Clara. Clara. Jenenge Clara. Itu aneh. Arawi sekolah yang babatan. Lo main nanti? Kan harus pindah ini. Pindahnya mulai nang mungkin mek dodolan tok. Gak turu kene wis ana. Kok Wis turu kene ya. enggak? Wis dituruni ya. Iki lho, sapa sing tak nyampleng nang njaluk. Pas wis. Apa minta aneh? Aku ora njaluk mangan, sing njaluk sapa makmu. Tak ibu saitik ki tak wawahi. Nyampleng pisan iku. Ora ndelok kabeh sih. Matane ra ketok. Tujuh. Ya ya Pak. Kira iwak lho daging malahan. Aku mau mplok iki. Jong gitu. Ya, bentar ngaleh. Win. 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 Bentar ngaleh ya. Kabeh wae enak-enak kene sang. Sayangnya asin titik. Apa nih? Jangan. Tabana gula. Titik asin. Yo legi no. Wah, cak omong aja. Tahe. Ya wis cukup kok kene permisa. Wong pindungan lek Ika. Isane ya sing iki. Ya iya ya. Ya muga-muga si nutule Ika tak dongane sehat, panjang umur, rezekiane akeh. Ya, wis ngono ya, lek Ika isane donga-donga ae. Ya sepurane ae nek lera kairune ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.